Gentongane iki nek gantung ning kelurahan. Nuwun para sutresna kakung saha putri sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ketoprak Mataram nyenyet budaya. Lah kok nyenyet budaya? Ora nang sing nangkap. Ora sing nanggap. Aku jenenge ya nyenyet. Wonten ing dalu menika badhe ngaturaken setunggal ampahan kanthi mawa ira-iraan minak jinggo kayuyun. Dene para paraga badhe ngayahi kewajiban wonten ing dalu menika. Waito katindakaken dening Suhin. Puyengan katindakaken dereng kantenan. Dene minak jinggo badhe katindakaken dening Rudi Waluyo. Waluyo tok. Anda Bu Yusmen lah. Sugeng midhangetaken sugeng amirsani ngantos dumugi purnaning cariyos nuwun. Nuwun. Tuk. Sing ngastomik sisane. Ndi? Ayo becik mlakune becik. Urung mlaku, nunggu rasan-rasan kono sih. Iya iya. Rasane bengi iki kok kekes banget to ya. Nek tak rasak-rasake ning sak jabaning kori kok ana ambu breng-brengan ki sapa? Nganggo parfum tok-toke sampean ki. Kok ambune berbrengan kaya ngene iki sapa to ya sing bakal rawono taman kene? Siut cetut rekatak jemblem dayon bapakne Tulkiem. Dayune. Dayon. Wah aku ya ora dijawel. Kula, Mbah. Piye? Kula lurahe. Heh? Kula lurahe. Aku mau muni piye? Kula Mbah. Ayo Mbah Lurah karepku. Oh ya. Kan sak karepe dhewe. Dayon bapakne Tulkiem. Kula Mbah Lurah. Aku kepengin ketemu calon gerawaku. Sinten? Weto karo piyungan. Puyengan. Oh, nggih. Sok lewat piyungan. Nggih. Iki wis tekan kori ning taman, ning Nggih. kok tutupan. Tulung bukaan sapa sing ning jero iki? Punten dalam sewu ingkang wonten sak jawining kori menika sinten nggih? Lho, ana swara kodhok. Aku wong ayu calon garwamu Minak Jinggaya Kuruh Bisma. Oh, panjenengan to Sang Prabu. Apa kowe ora nengeri gandane parfum iki mau cap bajing? Apa ora? Oh, injih kula menika nggih mboten pangling. Sekedap badhe kula bikak korinipun. Iya wong ayu ndak selak sumuk. Nggih. Kowe buka lawang po arep idu. Iki totok iki lawange iki nganggo kerekan nge lho. Regol. Monggo ngaturi kasugengan rawuhipun. Iya wong ayu. Wonten mriku mawon. Iki Minak Jingga kok tak stop. Oh ya sak geleme dhewe. Sik, Mbah, Jaman Minak Jingga kok ana basa stop barang. Lah nek ngene iki rak nyetop to. Ndek dindek ngono. Kene wong ayu. Ki mangkarian kula tak nyimpen duit riyen. Oh biasane Minak Jingga nek karo duit slemer. Wis arep nang endi? Aduh, wong turung-urung kok wis nabok bokong. Bokong tak. Kenging menapa? Apa isine beling trok? Menika campur dom kok nggih panjenengan aremenanipun naboki bokong. Bokong ditabok kunene mak piyok. Mriko wonten banyunipun. Ngaturi kasugengan rawuhipun Raden. Urung-urung kok nangis lho. Aku ora nangis. Lah niku wau? Iki kemekelen wong ayu. Lah napa kula lucu? Kene rada rene. Lah nggih. Ben kenceng. Oh iya. Aku teko kene, aku ki kangen karo sliramu, kepengin mbok ladeni wong ayu. Kowe wis pirang-pirang taun
tak cumondhokake nang taman Lah Blumbungan. panjenengan menika ya. Wingi iki mawon nembe kula ladeni kok saiki njaluk diladeni meneh lho. Udu kaya ngono kae. Diladeni sing beda wong. Aku nek mendar karo ngunjuk kowe wis diladeni ora trima. Sing liyane wong ayu. Kok gilani to? Kowe mah. Apa temoke ngaten menika lho risi lho. Lah nek sing cedhak iki kok demok ngendi? Mula manut wae timbangane kowe iki engko ana paribasan nek kowe ora ndek bojo, ana paribasan biru kaya mangsi, gedang ijo ora ana isine. Tegese Ayu kaya widodari, nek ora ndek bojo eman-eman pirantine. Bojo teman-teman pirantine. Sakmenika monggo lenggah lajeng rembakan ingkang sae. Oh ngono wong Awas, mangke nek kejeglong bubolipun kumat lho. ora apa-apa wong. Aku ki pincang nek mlaku. Liyane nek bubuk normal. Kene wong ayu. injih badhe menapa? Kowe arep tak pangku apa piye? Pegeh. Apa aku pangkunen? Wong kula nate dipangku njot ketok Dipangku. sampean niku kaya Minak jinggone sing dipangku terus didulang. Padake bayi. Kene to wong ayu. ketoke sampean niku nggih bolinggis. Nate lho kula niku. Omongane kok saya kendel. Lah mboten biasane panjenengan ya ora ngono kuwi kok. Apa no minak singgo kok arep gol-gol. Mbok menawa arep kerja bakti kok. Ngawur wae. Mboten Sang Prabu, saben-saben panjenengan rawuh wonten mriki namung badhe ngersakaken nagih janji dhateng kula, saestu kula mboten tresna. Kowe ora tresno. Mboten. Ning aku tresno. Tresna mung sesisih yo. Mengko suwe-suwe ge imbang. Mulane kari dalan loro milya salah siji. Kados pundi? Aku dadi bojomu, apa kowe dadi bojoku? Niku mboten wonten pilihanipun. Wong kok ayune sejagat dinggeni jen. Kowe nek guyu, aku dadi oli. Lho kok dadi oli? Tap-tapan. Ndalen jengkileng. Ampun ngoten niku lho, mengke ditiru lare alit-alit no. Cah cilik ora sah niru saiki wis do iso diwiji. Mboten Sang Prabu, ampun ngaten menika. Sapa? Lah mbuh. Aku Ngapa? kowe Sampun ta? aja Wes ngene arep apa Mboten napa-napa lajeng tiga mriki ya. wong ayu Aku ditemak. Ora nek tangane ora ngono kuwi ngapa ta? engko nek eneng sing gogrok Ngono mbok menawa kerantapan barang. Wong sing dhuwur wae eneng kok milih ngisor lho. poke rak ngisor amanutasan pondok Woi. Ayo yangi bareng
Mas Broto. Kok Broto? Oh, itu ya. Menak jenggo. Oh, ku nek kuwi to, nek kuwi ya mbok. Kula nyuwun tulung nggih. Kowe Menawi panjenengan kersa mitulungi dhateng kula, mangke kula purun menawi dados sisian. Ipung edian. diajen wae to penyenengan. Panjenengan kula Sang Prabu. Kowe muni ngono kok ning ngarepe jurang grawah. Padha wae kowe iso diuntal Malang. Lah wong aku sing nganggo aturan kok malah kono sing wis langsung geblak. Kok niku nggih geleman to? Kuwi ora mung geleman, kuwi entrengan. Entrengan. Genduren ra diundang wis teko. Kene wong ayu. Ampun wonten niki mawon wae. Sesuk suweng mung diganti. Ganti napa? 3 kental. Gelangmu 3 kental. Ayo malah Kalungmu rebutan. 3 kental. Men lempoh nganggo penganggon. Mula manuta ya wong ayu. Kok manut terus nih kados pundi to? Ladenono aku. Aduh tolong, tolong. Ora dikapak-kapake kok tulung. Iki kok malah ra iso lakui. Ya namina jinggo keceblok. Kene rada Keplater. maju wong ayu. Nggih. Mripatmu cedhak karo alis. Ora nggih, mripat menika nggih caket kalian alis to. Lambemu iso obah-obah. Nek ora iso obah stroke. Bolongane irung padha wong ayu. Nggih, nggih Sang Prabu. Iya, kene iso alus. Kene kowe iso alus. Ora ya. Tolong. Sarana. Endi? Niki tangan kula. Kene. Ndak kleru roti kukus. Aku emah ora Kowe aja lelewo terus. Kowe gawe mangkele atiku. Wong ayu. kados Kowe matura kepengin duwe anak pira tak turuti. Oh panjenengan sampun sepuh kula nggih sampun yuswa semanten kok njedak nggo anak-anak barang to. Tuwa ki malah ora gampang pangan bubuk. Oh, Iku nek kayu. niku nak kayu. Sing ngomong nek aku kayu sapa? Aku mung ngomongke nek tuwa ora gampang pangan bubuk. Ngene wong ayu. Nek kowe gelem karo aku tenan, sesuk kowe tak jak piknik Anten pundi? Wanagama. Ora ana kowe bercedak. Terus nek Ora. Nek kula pun matur mboten nggih mboten. ambek aku nganti arep entek. Kok Syukur. kowe nganti ora gelem? Apa ndadak aku nganggo kekasaran karo sliramu wong Ampun ayu? ngaten menika to ampun kasar-kasar kalian kula wedi. Dasar putra nyona. Apa sejalan. Lho bocah wedi. Ayo yayi bareng moki. Mokti-mokti napa ora tresno kok. Loh, ora to. Kula rak ampun saos pemut wonten ngersa panjenengan. Aja kokean polah. Wong saben-saben panjenengan tindak rada kecer iki lho. Piyayi sepuh yo senengane kaya ngono. Godhong iki nek wis kuning dienggo obah mesti do rontok. Ora ngono.
Kowe arep matur apa wong ayu? Ngaten Sang Prabu. Janipun kula menika tresna. Kok ora mau ngomong? Kok kowe ora mau ngomong? Kok kowe ora mau ngomong? Ora mau ngomong nek kowe tresna. Kok Jut? Jare tresna. Kowe aja wolah, aja wali. Janipun kula menika tresna kalian panjenengan. Menawi panjenengan tesih muda. Aning panjenengan sampun sepuh. Oh paling ya mung ngrepoti. Tuwa ki malah ora terlalu malah bola-bali leren. Len apa? Le nyambut gawe man. Kene wong ayu tur nek kambilke tuwa malah kentrose gedhe. Nek wong, nek wong. Ampun. Klopo. Rasa aku Puyengan Jenengan kula Sang Prabu. kowe semaya njaluk pirang menit, pirang jam, pirang dina. Sak menika ngaten kemawon. Piye wong ayu? Panjenengan kula aturi kondur benjang menawi rawuh dhateng taman mriki kula sampun caos atur wonten kersa panjenengan. Aturmu tak cekel nek nganti mlendani janji tak tugel gulumu kowe. Ya ampun ngaten menika to nek ditugel gulune Jut piye kok ya le raup. Ora sah raup. Wong isih ana tangan. Menika ora kagem wijik. Lah iya. Wis ora sah teruske. Aku tak kondur ing Ngatos-atos Sang Prabu. Besok aku bali rene wong ayu. Wis mangane mlaku dhewe. Saiki Bakul kopat tahu lewat kok doran keprak. Iya. Matur nuwun pinangane pamundutan Mbok Cangkir. Nggih, Mas. Nggih, saking ketua panitia sampun kula sendikani mau lenggahipun wonten mriku. Nggih. nggih. Ki anu, Mbah. Napa? Sing ngendikane sing kembarane jenengan mau. Nanti Pak Ngatijan. Nggih, Pak Ngatijan. Monggo Pak Arep duet. Ngatijan. Iya. Ayo. Jare arep duet. Monggo. Orang guyu to. Mbah, kayak ora guyu kayak iki. Lah ngopo? Nembang. Kayak iki, heeh. Ya Ayo, ayo. tindak Ini. mriki, Pak Ngatijan. Pak Ngatijan yo. Ya kembar tenan. Mandek kono wae. Ojo galak-galak. Wah, iki nek nang omahku bojoku iso kleru iki. Monggo Kang Mas. Dhuwur ya dhuwur kiyi. Lah iya. Gagah ya gagah kiyi. Kula ajeng salaman rin. Nggih, nderek nepangaken. Di derek pangan. Nggih. Gur ngambung kuwi nganti kaya sejok dibeleh. Apa? Iki bocah iki mau boleh iki. Ayo ngaturke lagu napa? Lah sing nyuwun wau sinten? Lah mbok. Lah kula boten ngerti kok. Kirangan kula pengen entuk WA ngoten. Lagune napa wau? Oh jula-juli. Oh mboten turene niku. Napa? Uyung ngangge bawa turene. Sak gayane yo plek ya, sak gayane plek. Uyung. Rambute barang nggih sami. Ning nuwun sewu saderengipun Nggih, Mbah. kula ajeng ngaturaken yo turut mendoakan lah. Nggih. Nggih khususipun kagem keluarga besar perantau ingkang saking Jakarta. Nggih mugi-mugi Wis rumangsa kalah saing ta. Men padha dhuwure. aku Anu ya. nuwun sewu aku ora patek iso ngomong halus dadi. Lah nggih. Mudah-mudahan keluarga perantau yang dari Jakarta maupun dimanapun berada, ya saya ucapkan selamat pada malam hari ini sudah mengadakan reuni akbar ya. Ya. Ya, mudah-mudahan selalu mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Dan semakin mempersatukan silaturahmi antar warga kampung maupun perantau. Amin. Nggih. Selanjutnya
Selama ini saya itu hanya mendengar Bapak Dalang lewat YouTube. Jadi kalau resan kalau wingi ten ngundut niku niate kula pun niati ngebiar ngantos esuk ning Deling Marem kudune kula pun wangsul ten Banten wingi Jumat ning gandeng urung marem tak teruske nonton Pak Dalang. Matur sembah. Kula dongaaken muga-muga Pak Dalang selalu diberikan kesehatan, karirnya semakin sukses, panjang umur, berkah, selamat. Amin. Biasanya main nonton ten YouTube ya. Nonton YouTube kula nggih nonton jenengan niku. Mboten nek sampean kepengin nonton YouTube nggih nonton man mboten apa-apa sakniki nonton YouTube nggih wonten niku. Astagfirullahaladzim. Iki sing gawe panggung ora pate anu iki. Nggih. Jaluke ngangge bawa turune Mbah. Nggih, monggo. Oh iya. Ning tak buka catatan sik ora pate apal aku. Kok kleru catatan gula teh. Nggih. Mbah Waluyo wis kaya kembar kemanukan. Oh wis. Aku rada ngregeli lho Mbah. Lah iki minder ya Mbah. Nah aku malah banget Lho rak ngregeli to. Langsung Parkinson aku iki. Sik. Nggih. Wah kuwi malah film apik kuwi. Aku ki syutingen lho. Iki momen penting. Momen spesial iki. Aku mlebu YouTube lho iki. Wis to, saka ngarep no. Iya. Leng hati-hati. Dalange wis tok amplop urung. Weh, ya aja ngono kuwi lho. Amplop nggih sak isine kok, Mek. Iya. Guyon. Ya. Rembulane. Waduh, dhuwur men ya. Lah ndek engko dolanan bocah engko. Suminar dadari. Sik, Mbah. Ampun lenggah jenengan. Sik tetang ngombe sing nganggo radiator ki diisi Oh, motor nggih, nggih. Amen kaya ngadep kaca ngoten. Kula nembe niki lho ngangge gamelan lah dhuwur banget iki. Oh, Kan nggih. pora iki. Jenengan teruske, Mbah. Aku ora ngerti dalane. Awong bawa kok nganggo dalan bareng. Lintang ang kepeki awan. Jadi sing marayan iki ngregeli iki lho aku sik demam panggung iki. Kujekno HP-ne ning aja di Gujekno aku ngregeli tenan aku iki. Kujek. HP-ne lho, HP-ne. Men greg. Katon gelap biar cahayane Nyilih kacamata nih Mbah ora patek cetha ya Mbah. Anu dindut nyiji-nyiji wae ya. Ora iso. Omripate loro kok. Wan cilatri was larut. Terus piye Mbak? Swara angin sumripit mripit. Terus piye? Kaya anggekirit mana wong kang nandang uyo ke taman loro asmara. Lah dengkul kuwi piye to ora iso meneng ki. Gregeli sih. Karo mlaku-mlaku ngono dadi menrake. Aduh ni Mas wilangan songo lan kale 11 ya. 20. 11. Ora Mbah mbok disili plangone jenengan mong ora. Mugi welas mreng kula. Jos. Aku ora iso neruske lho, Mbah. Ya, yo nek sing neruske niku.
Mlebune sing angel aku, Mbah. Akhire teko kono kira ya iso mlebu. Dipandu ya. Jose. Nek Gur Waluya be to kalah. Kelewat. Lah iya ya. Neng kalah rezekine. Sami mawon. Dodoku Mabur. ora kroso apa pancen teko. Terima kasih Mas. Terima kasih. Nggih. Mas Tumijan. Mas sinten Pak Ngatijan. Pak Ngatijan. Nggih, matur nuwun. Suarane Pak Ngatijan. suarane landrung, napase landrung. Nggih. Landrung. Wis kok landung. Landrung. Nggih, sembah nuwun Mak, nggih, nggih. Siap. Lho, lah niki napa panjenengan ku usah. Nggih nek jenengan meksa nggih matur nuwun. Nggih. Sehat selalu, lancar rezekine nggih, Pak. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pun. Ora neng wong enek duit kok maksa sak jegur eneng sak. Oke, terima kasih matur nuwun nggih. Aduh. Malah dijejeli mic aku. Kepiye kelong siji Ya untuk. ngerangkul nih malah mic. Iki sayang kok kayak iki mau ki. Oh nggih matur nuwun Mas Ngatijan. Nggih, wah jan persis banget ya Mbak karo jenengan. Mong kacek dawa sithik. Lah nek turun gawake wae gampang. Dhuwur kok. Dhuwur.
Aku mau ngene iki lho. Oh iya. Ning limu muni dawa. Oh iya kleru. Nggih, Mbak Jange, menika sampun pesen dikane Pak Antijan nggih sampun, Minat Jinggo nggih sampun. Iya. Monggo. Iki mau pamundutan saka wong nobar ning omah, Nduk. Apa niku? Ayo apa ireng manis? Oh iya, ben diaturke karo Mbak Via. Iya. Monggo Mbak Pia. Katon lembeyane. Sik hop. Pudrak dan sakit kepala tong pudrak. Datang kapan saja pudrak. Ada obatnya nonton Via Alvia. Pudrak dan sakit kepala. Pudrak datang kapan saja. Pudrak ada obatnya nonton kita semua. Wah. Karo tawa to iki. Sales, Mbak. Oh, sales to. SPG. SPG Bodrek. SPG negeri apa SPG apa? Nggih, ngaturke lagu apa minangane pamundutan mau, Nduk? Napa niki, Mbak Jange? Pelok barang, Bro. Dongamu sik nggo warga masyarakat Sawahan sing perantauan ki do kuntur kabeh lho, Kak. Sing Derioni. Oke. Nggih, mugi-mugi sedaya warga perantauan ing desa Dusun, Dusun, ing Bleberan, Sawahan. Bleberan Sawahan, Kualik, Pelayan Sawahan, Bleberan. Bleberan. Ora apa-apa. ten Sawahan Bleberan mriki mugi-mugi diparingi sehat, bagas waras, lancar rezekinipun. Amin. Guya prukun. Amin. Kalih tangga boten nangsal do tukaran. Lah karo Boten bojone niku kalih bojone nggih ampun do sing utama. tukaran. Sing do apik-apik. Nggih to iki. Nek tandes deles. Nggih ngoten niku. Pokoke doa terbaik kagem sedaya warga dusun Bleberan mriki. Siap. Nggih. Sawahan kok dusun Bleberan. Bleberan ki desane kelurahane. Alah ya Allah nggih, pokoke mriki niki. Wong kok kokian sambat sebut. Nggih napa? Ireng apa ki mau? Ireng manis. Ireng manis. Nggih. Iya. Yo. Gambarke aku, Mbah. Ireng tur manis. Oh, kanca-kanca ngaranine meng ireng ora nganggo manis. Ora manis ki ora apa-apa, manis ki ora mesti apik. Ha iya iya iya. Lho yo kencing manis ki sapa sing gelem. Ya. Iya. Ganti yo. Nganggo loro apa kepiye? Pun setunggal mawon Oh, iya. ndak maruk nek Oh loro. ya. Dek mic karo speaker nggawa dhewe kok, Mbah. Oh. Nggawa speaker kiwa tengen, Mak. Iya. Subwoofer kabeh. Oh iya. Sabar. Berarti aku ki nak ya wong kuat to. Berarti aku ki wong kuat. Elok. Ki nawala kah, Mbah? Nggih, napa niku? Saking Mas Sutik Jakarta nyuwun lagune Tombo Kangen. Nggih. Mugi sedaya warga ing Sawahan Bleberan Pelayan tansah pinaringa kesehatan, kelancaran, keberkahan sedayanipun. Amin. Amin. Nggih. Uga nek nawala melih nyuwun gendhengipun utawi lagunipun Selendang Biru saking Pandhagiya nyobar saking Pak Dukuh Baturna Wonogiri. Iya. Ki ya salam kanggo penjane Pak Rohmat, Mbah. Oh, nggih pun aturaken. Rencange Mbah Haji Saidi nika. Oh, ngaten. Iya. Ki nyuwun podang kuning, oh ya diaturke, Mak. Slendro diselingi slendro men ora pelok terus. Ha iya. Heeh. Enggak. Sapa podang kuning? Bojoku apa sapa? Ayo garwane jenengan. Oh iya. Karo Mbak Yoga. Oh ya Mbak Yoga karo ngadeg kene. Sampun Mbak Yoga karo. Rumasane sik ora golek kanca pirang-pirang. Ora. Mbak ya mesi. Sing bener ta kowe iki ora. Mbak ya mesem ngul petahe apa? Susah petahe apa? Tetap ing janji aja emo aja tansah tuwa nadyan aku uga tansah ing janji wis semua tansah tak enteni yo bareng kanggo diuri aku nang patone tumemen ganti katonakan. Yo PDNKNG. Napa, Mbah? Podang kuning jarene. Monggo disingkat bareng. Ora dong aku nek disingkat-singkat ki. Iya. Oh iya. Mangga podang kuning dipinangkani Mbak Bluk ya, Mbak.
Iya. Mbak sapa? Mbak Bluk. Si Bluk. Si Bluk. Aja ngono kuwi. Si Bluk niku rak tanggane Pak Waluyo niku. Wah ya ora. Ha iki yo si Bluk kok. Aja ngeling-eling kaya ngono kuwi. Langsung, kublak. Ayo irama seger. Iya.
kita pirsa. Kere dhewe kok jagat Iya. Ayo di ro lho sek coba. Ya. apa ya ana wong lungguh kok ngungkuli Aku sinden rono-rono nggawa bedhug ya kuwi. Mau ki ngengake lawang ngono wis bluk. nggih Wis setengah siji, Mbah. nggih Iya. Damar mancung cinupet. siap Tak neruske lakon mengko disambung nek gara-gara. Oh iya. Lakon karo gojeke kudu imbang. Iya. nggih kula tak neruske lelakon kula kek jenengan Nggih. lakon iki monggo Lakone dhewe-dhewe. Lelakone jenengan pripun? kaya sebagai matur nuwun dari Nggih. Pak Ayu Bagyo muga-muga sukses perantau sukses yang di kampung rukun Amin, ya guyub Rabbal Alamin. tentrem ayam rezekine lancar Amin. amin matur nuwun monggo Nggih. Yo tak jerekake, Nduk. Iya, kirim pate kasih ya. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisina Nugraha wa ilaruhi para punden dahang sakno swanton Al-Fatihah. Amin. Iki aku diparingi ngampil wayang kagungane Ki Sulis Priyanto. Oh iya. Dadi ya nek sulukku prayungan ya ora mau. Prayungan tegese kuku sing tupa kumelun ngono kuwi lho. Oh iya. Ngenengen tiasa ngapake sangat pake kawangku sagung cacahan hong angin sangat